Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah alladzi ja'alana min ajmali khalqih wa ashkuruhu ala jazili birrihi wa nawali. Wassalatu wassalamu ala khairil khalqi khalqan wa khuluqa sayyidina wa maulana Muhammadan alladzi ursila ilal anami ajaman wa araba wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum ila yaumin tujzauna fihi bi a'malikum abada. Amma ba'du, hadratal mukarramin, para alim, para kiai, para tokoh masyarakat sedaya ingkang kaula hormati saha kula mulyakaken. Alhamdulillah kita saged pinanggihan malih wonten ing acara pengaosan kitab hikam menika. Sing pundi sing sakniki tutuk dateng nomor 82 atas sendiri 3 garis saking atas. Monggo kita lanjutaken. Lek sing wingi kula sampean dipun aturake bahwasanya kita enggak usah khawatir kalau hanya terjadi keserupaan jalan-jalannya ibadah. Lah sakniki dipun terusaken. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Wa inna ma yukhafu alaika, angin pastine den kuwatiraken alaika ing atase sira fi hadhil ahwali ing dalem ikilah pira-pira tingkah. Apa sing den kuwatiraken? Min ghalabatil hawa, opo ngelendene hawa nafsu, ngelendene kesenengane nafsu alaika ing atase sira. Lek sampean wis diklendehno, disalahno dening nafsu, hatta yu'miyaka, hingga dadekaken wuta apa nafsu ka ing sira an ru'yati tariqin, saking ningali ing dalan. An ru'yati tariqi qasdika, saking ningali ing dalane mejono sira. Amma saking barang dzukira kang wis den tutur apa ma. Wa inna ma yukhafu alaika min ghalabatil hawa alaika hatta yu'miyaka an ru'yati tariqin fasaddaka amma dzukira. Ngoten mawon. Tutuk qasdika sanes. Fasadda mongko ngalang-alangi apa nafsu ka ing sira amma dzukira saking barang dzukira kang den tutur apa ma. Apa sing den tutur? Ai turuk dalan-dalan niku. Dadi wacanane niku wau keliru. Fasadda mongko ngalang-alangi apa hawa. Enan hawa niku didadekaken mudzakkar mawon. Ka ing sira amma saking barang dzukira kang den tutur apa ma ai minat turuk. Modele ya napa bi antak jaba kelawan yen to nggawakaken sapa sira bi taati kelawan ibadah sing sampean lakoni. Watu sirro niki fi'il mudhari', fi'il madine asarra yusirru. Krana niki pakai mukhatab, mufrad mukhatab, dadi yusirru yusirroni yusirruna tusirru. Ngoten. Watu sirro lan netepi sapa sira fil maksiati ing dalem kemaksiatan. Watastaqilla lan milang-milang titik sapa sira an nikmata ing kenikmatan, fala tashkuru mongko ora nyukuri sapa sira ha ing nikmat. Wa tajza'a lan ngersula sapa sira fil baliyati ing dalem belai. Dadi dawuhe Kyai Musannif, kula ambek sampean iki yang perlu dikhawatirkan bukan ibadahnya, bukan jalan-jalan ubudiyahnya, tetapi yang perlu kita khawatirkan adalah ghalabatil hawa alaika. Kuatir kula ambek sampean niki dalam semua posisi kita justru kita dikalahkan oleh hawa nafsu. Lek wis dikalahno nang sing jenenge hawa nafsu, ya dudu ibadah jenenge. Ndek pundi mawon wonten sing jenenge nafsu niku, Pak. Nuwun sewu, kita ngapik contoh datang tiang rabi kawin. Wong kawin niku adalah merupakan satu ibadah. Padahal ing pengajian sing kala wingi, ibadah itu agar betul-betul murni menjadi ibadah, maka kita harus punya keyakinan
bahwa kemauan kita untuk beribadah itu adalah murni saking ngarsane Gusti Allah. Dadi bukan dorongan dari nafsu. Sakniki ana wong rabi, awake ngrasa puas krana bojone niku adalah pilihannya sendiri dan orang yang paling cantik. Lho lek ngeten iki jenenge nafsu. Ini yang perlu kita khawatirkan. Sampean ngaji, sampean muruk, lek muruke ndak kuatir. Lho sing dikuatirno kuatir ghalabatun nafsi. Menangi nafsu sing ngatur ibadah muruk kula sampean. Akhire ndak dadi muruk, malah dadi panas-panasan. Sampean ibadah nyambut gawe, nungguk toko, dagangan, dodol bakso, dodol janganan, dodol kupang, dodol soto, dodol bayem, dodol lodeh. Sampean lek masalah nyambut gawe niku kula ndak mamang wong apik nyambut gawe niku. Yang kita khawatirkan justru nyambut gawe iki kok ya apa lek diatur sing jenenge nafsu. Nyambut gawe ini dicakangi. Perlu nih apa? Panas-panasan karo tangga. Prono tanggane kelar tuku sepeda motor, sampai nyambut gawe ini dicakangi dengan niatan ingin menyaingi tanggane. Malah amburadul sampean dadine. Lo ini yang dikhawatirkan oleh Kyai Musannif, wa inna ma yukhafu alaika min ghalabatil hawa alaika. Kekalahan kita kali hawa nafsu niku sing sangat dikuatiraken. Ketok-ketoke kaya ibadah, Cak. Tapi niate panas-panasan. Lho, lek wis niate panas-panasan, ketika ibadah yang cocok karo nafsu kula sampean itu terhalang oleh sesuatu yang dilakukan oleh orang lain, maka kita menganggap orang lain itu adalah musuh kita. Niki sing dikuatirno. No wong nyambut gawe meracang. Asale laris, barang ndak laris, nyang nang dukun, jarene dukun dipasang-pasangi tanggane dhewe sing penggaweane padha meracangi. Ngarani tanggane nyihir. Lah krana ngarani tanggane nyihir kan otomatis dhek niku oleh dosa. Dadi nganggep koyok-koyok kelakuan niku diganjal oleh orang lain. Akhire pegel ndak nyopo nang tanggane. Niki penggawean tapi tidak diatur jalannya untuk ibadah. Dateng ngarsane Gusti Allah. Ngelakoni ibadah niki kula ambek sampean ujub. Ngereken ibadah niku adalah yang paling baik di antara ibadahnya orang-orang lain. Lo nganggep apik nang ibadah dewi, itu bisa menjadikan mata hati kita ini buta. Wis dak ketok sing jenenge ibadah niku mboten ketok punan. Ketoke mek ya apa sekirane awak iku berhasil, mboten mawon. Kita harus tetap ingat bahwa kita di dunia ini semata-mata kangge ibadah nang Gusti Allah. Loh, kalau dalam satu kehidupan kita ada satu pekerjaan yang dapat memalingkan hati kita saking niatan ibadah, ya wis entek wis. Telas punan. Loh milo dalam semua sudut ibadah, semua sudut pekerjaan kita niki dikongkon atur ya apa sing sekirane mboten dikalahno nang hawa nafsu. Watu sirofil maksiat lan sampean netepi nglakoni maksiat. Wong-wong netepi nglakoni maksiat niku ana kalane pancene awake nyejo nglakoni maksiat. Ana kalane awake niku ndak ngerti lek sing dilakoni niku justru adalah perbuatan dosa karena dia tidak tahu ilmunya. Nggih kok niku wau. Niatane ngaji tapi nggawe salon banget ndak kate njaluk sepuro nang tanggane. Iki nuwun sewu. Ini adalah perbuatan dosa yang kita pertahankan karena kita tidak tahu, tidak menyadari, atau kita pura-pura tidak tahu kalau itu merupakan kesalahan yang dapat menyakitkan tetangga kita. Lho wis ngeten iki sanget kula kali panjenengan dikhawatirkan. Watastaqilan nikmata, oleh nikmat dianggap nikmate mek sedidik. Krono nganggep nikmate mek sedidik yo ndak gelem syukur nang Gusti Allah. Alhamdulillah niku mboten gelem. Duh, nyambut gawe saiki iki ombo, kok cek pegele aku. Biasae sedina oleh 50.000, saiki malah oleh mek 10.000. Oleh apa 10.000 iki? Nuwun sewu. Perasaan ngomong koyok ngeten iki adalah merupakan tanda bahwa kita itu tidak mensyukuri nikmatnya Allah. Apa kok tidak disyukuri? Karena penghasilan sampean sing nek 15.000 itu dianggap lebih sedikit daripada penghasilan yang kemarin. Lo wingi kula ambek sampean niku
oleh penghasilan 50.000, sakniki 15.000 kan malih mudhun. Lho mestine sampean penghasilan yang 15.000 niku ojo dibandingno karo sing 50.000. Bandingno ketika sampean boten oleh blas. Ngoten. Ini namanya balak ini kita atur bisa menjadi ibadah. Nikmat bisa kita atur menjadi ibadah. Lalek sampean oleh nikmat 15.000 ku sampean anggap setitik krono ndak padha karo sing 50.000. Moko ndak ridhoni sampean dengan pemberian Allah yang hanya 15.000 itu adalah perbuatan yang suudzon karo Gusti Allah. Dosa. Oleh nikmat justru enggak menambah pahala, tapi dapat nikmat justru menambah dosa. Watajaza'a fil baliyati. Lek kenek balak malah ngersulo. Loh, maitu kenek balak sampean tabrakan. Pamane niki tangane putung, terus sampean ngamuk. Ya Allah. Yo apa tanganku kurang ajar temenan. Semacam-macam pun ngamuk-ngamuk mergo awake kecelakaan. Sampean ngamuk mergo kecelakaan niku. Ing mongko sing dadekno sampean celaka niku Gusti Allah. Sing dadekno sampean tabrakan niku nggih Gusti Allah. Lek sing dadekno sampean niku tabrakan Gusti Allah, lek sampean muring-muring berarti sampean niku muring-muring nang Gusti Allah. Sampean ngamuk berarti sampean iku ngamuk nang Gusti Allah. Nggih, senajan zahire sampean ngamuk nang wong sing ngekeki musibah. Tapi aslinya itu adalah berarti sampean ngamuk nang Gusti Allah. Lu ini yang sangat dikhawatirkan oleh Kiai Musonnem. Mila mandar muga kula kali panjenengan bisa menjadi orang yang dapat mengatur nikmat, mengatur balak, mengatur taubat, ibadah, mengatur maksiat, ya apa sing sekirane iso berbalik semuanya menjadi sarananya ibadah dateng ngarsane Gusti Allah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa yahtamilu lan memper almal makna apa sadune kang den karepaken la yakhfa iku la yakhafu la yukhafu ora den kuwatiraken alaika ing atase sira ayyuhal muridu wong kang ngarepaken dalane bagus maring Allah. Asodiku kang jujur, kang temen. Apa sing ndak dikuatiraken antal tabisa yento serupa alaika ing atase sira apa aturuku pira-pira dalan ayil a'malu tegese pira-pira amal al musilatu kang nekaaken ilallahi maring Gusti Allah min salatin bayane salat wasiyamin lan poso wa zikrin lan zikir ayyal tabisu tegese dadi serupa alaika ing atase sira. Apa sing serupa? Al aula, apa amal kang luweh utama, kang luweh utama minah saking amal. Fatasiru mongko dadi sapa sira tak malu iku ngamal sapa sira hadza ing ikilah amal tarotan ing dalem saambalan. Ada ing ikilah amal salat pamane. Tarotan ing dalem sambalan wa adalan ing ikilah amal siam ukhra ing dalem ambalan kang weneh. Watan takilulan ngalih sira fi anwa'il ibadat ing dalem pira-pira warnane pira-pira ibadah likaunika krana anane sira iku la ta'rifu ora ngerti sira al aula ingkang luwih utama minha saking amal min ghairihi ketimbang saking liyane aula. Ngoten niku idza lam takun ari kalane ora ana sira ora ana iku tahta tarbiyati syaikhin ing dalem ngisore didikane sijine guru. Wa inna ma yukhafu angin pastine den kuatiraken alaika ing atase sira apa min ghalabatil hawa ngelendene hawa nafsu. Alaika ing atase sira fayasudduka mongko ngalang-alang ya sudu mawon mongko ngalang-alangi apa
mongko ngalang-alangi apa hawa ka ing sira ansuluki ayi torikin saking ngambah ing endi-endine dalan mintil katuruki saking mengkono-mengkono pira-pira dalan. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kawula hormati, wayah tamilu annal makna la yukhafu alaika ayyuhal murid as-shadiq. Pengertian wa inna ma yukhafu alaika niku wau mulai teko la yukhafu alaika antal ta bisa turuk ila akhirih bisa juga diartikan wahai murid, sebetulnya tidak perlu dikhawatiri akan serupone piro-piro amal soleh sing sampean karepno. Aku lek tepak ngene iki sing apik apa ibadah salat, apa ibadah poso. Ana sing ngarani krana akeh utange cendak sumpek-sumpek kongkon salat. Ana sing ngandani duduk salat tapi dikongkon poso. Ana sing ngandani tuku kongkon poso tapi kongkon zikir. Keserupaan yang seperti ini tidak perlu dikhawatirkan. Sing luwih utama iku sing endi? Iku sakarepe sampean, sing penting ibadah. Ojo ribut nang barang sing wis jelas-jelas ibadah. Sing perlu diributi niku barang sing ndak ibadah, ngoten lho, Cak. Nuwun sewu, kadang-kadang ndek langgar niku wong ribut ngukumi wong sing imami, kok iku sik imami, kok ndak iko ae. Kok iko sik imami, kok ndak iki ae. Kok cak iku sing imami, kok ndak ade iku ae. Nuwun sewu, lek wis padha-padha gelem ibadah, padha-padha gelem dadi imam, ndak katik dipermasalahkan. Yang perlu dipermasalahkan adalah orang-orang yang tidak mau melaksanakan sholat. Ono wong maca Quran diilokno, salah polahe sing salah. Lek maca Quran suarane enak diilokno nak mak enak. Orang yang sudah jelas melakukan ibadah itu enggak usah dipermasalahkan. Sing perlu dipermasalahkan adalah orang yang tidak mau beribadah. Wong sing ndak gelem sholat, ono kiai ndak cocok podo kiai ini, mulai sentimen ngingu santri kalah akan sing iko ketimbang sing iki, akhirnya loro ati. Ini nggak perlu dimasalahkan, wong barang niki jenenge ngaji. Sing penting endi niate di atine sing paling apik ya pun niku pun. Toh dalane podo-podo kepingin menuju datang swarga ne Gusti Allah, lek pancene tujuane kepingin nang swarga. Siji maneng lek wong niku tujuane kepengin nang swarga tapi sampean kepengin ngerusak ya ndak padha. Ana wong ngingu santri krana awake kalah ambek koncone, ambek tanggane akhire didukunno. Ya apa sekirane santrine koncone niku mang, santrine tanggane niku isuntek. Niku sece jenenge duduk niat ibadah. Niku lek ibarate nang wong santri. Lek mboten kate ndukunno ngoten padha-padha mlaku monggo silahkan. Wis tak katik ngoten-ngoten, wis tak katik ndukungno ya apa sing sekirane dagangane anjrot, tak katik ndukungno ya apa sekirane dodolane ndak payu, tak katik ngoten, Bun. Wis pokoke mlaku wonten sak wontene. Niku jenenge ibadah. Artinya ibadah kita tidak dipolesi oleh niat-niat kita yang tidak baik seperti yang sampun kula contohaken kala wau. Nek elek nggih saken. Lho niku sing paling berbahaya. Niate koyok-koyok kepingin muru anake masyarakat, kepingin dadi wong apik, tapi kenyataannya tujuane dhek niku panas-panasan mergo kalah pangkat. Delokane nyambut gawe ana ndek tuku koyok-koyok ibadah kepingin ngingoni anak karo bojo, ternyata dhek niku panas krana tanggane kuat tuku montor. Nah ini yang perlu kita khawatirkan, karena ini amaliyahnya, pekerjaannya sampun disetir dening hawa nafsu. Sing menang ono ndek ngarep niku hawa nafsu. Tetep innan nafsa la ammaratun bisu, mboten saged punan. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kawula hormati, wa minha al aula minha. Likaunika la ta'riful aula minha. Ndak perlu dibingungaken. Aku katene ngamal sing endi sing apik. Aku kate ngamal sing endi sing apik. Apa melok torekot, apa ndak katik melok torekot wiritan biasa, apa sembayang, apa poso, napa sedekah, napa wiritan. Wis aja dimasalahno. Lho ngoten niku masih wis tak pancet ibadahe. Idza lam takun tahta tarbiyati syaikhin. Lek sampean niku mboten wonten dik didikane seorang guru,
Lek sampean niku ada didikannya seorang guru, ya sampean peloni apa omongane gurune. Dari gurune kon iki sing akeh sembahyang. Ya sembahyang wis sing akeh aja poso. Arek sekolah nyun tolong nang kiai yo napa kiai, yuga kula niki ujian pun kajengi kuartal wonten dik madrasah. Ya apa sing sekirane akale kebuka dikandani nang kiai ini. Ya wis, kon niku sing akeh maca selawat. Selawat niku sampean lakoni. Anak kula kajengi ujian nasional niki yo napa? Sekirane waktune ujian anak kula niki mboten plongak-plongok. Ya wis, sampean niki kudu maca surat iki. Iki soal iki ijazah teko guruku ngene. Lek ana ndek ning sore didikane seorang guru, maka ikutilah apa perintah gurunya. Dadi cekne ana oleh sampean niku takon. Lek sampean ndak duwe guru moro-moro wiritan, engko lek edan sapa sing tanggung jawab? Dadi luwih apik lek sampean wiritan saliyane Quran iku luwih apik duwe guru. Senajan Quran ya sampean kudu duwe guru. Sampean maca Quran ndak katik ngangge guru, keliru. Soale wong maca Quran niku kudu ana gurune, terutama berkenaan dengan masalahnya makhraj. Sampean maca a'udzu, ndak katik nggawa guru. Mek maca teko tulisan Latin sampean Arabno. Sampean maca umpamane Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas. Sampean maca teko tulisan Latin diharapno. Qul a'udzu birabbin nasi, malikin nasi. Keliru. Karena sampean tidak berdasarkan guru omongane. Sedangkan orang membaca Al-Quran itu yang paling penting adalah melihat praktek bagaimana caranya seorang guru menyampaikan harf yang dia baca. Lek sampean niku maca ndak kadik didikane guru, ya keliru. Niki lek cara hurufe tiyang ilmune tiyang maca. Maca napa mawon? Bacaan itu harus ikut datang guru. Contoh bahasa Inggris, I love you. Oh, nggih. Iku sampeyan lek ndak gawe guru, tulisane iso dadi I love you. Nggih. Diguyu-guyu sampeyan nang kethek. Kenapa? Karena dia hanya membaca saja, tidak punya guru. Jadi mocone tetap I love you. Yo. Padahal bacanya I love you. Loh, bacaan-bacaan koyok ngeten niki supaya tidak mengecewakan. Supaya mboten salah, tetap kudu nggak ada guru. Loh, lek wis ketepatan sampean ndak iso guru, tapi sampean sudah tahu bahwasanya itu adalah salah satu dari beberapa jalannya ibadah, ya wis sampean lakoni mawon. Ngoten lho. Apa maca Quran, apa maca selawat, apa zikir. Ndak guru sampean sing endi sing apik, padha apike wis. Ngoten. Lek duwe guru ya kudu melok gurune. Wa innama yukhafu 'alaika min ghalabatil hawa 'alaika fayasudaka an suluki ayitarikim min tilka turuk. Sing dikuatirakan kuatir hawa nafsu niki yang menguasai diri kita. Kalau sudah diri kita ini dikuasai oleh nafsu, maka yang kita lakukan bukan turukul ubudiyah, bukan jalan-jalannya ibadah, tetapi model-model ibadah yang disetir oleh nafsu. Lek pun disetir oleh nafsu iku jenenge dudu ibadah. Soal ibadah niku sing murni krana Allah niku jenenge ibadah. Lek murni krana nafsu ya dudu ibadah jenenge. Napa? Ya nafsu. Lek wis ngoten fatarji'ah mongko sebabe bali sira anitawajuhi adoh saking madhep ila maulaka maring Gusti sira balil ladzi balik utawi barang yulzimu kang netepaken apa alladzi ka ing sira antas takmila ing yen to ngamal sapa sira ing yen to nggunakaken sapa sira turukul kurubati ing pira-pira dalane pira-pira ibadah. Wa illam ta'rif senajano ora ngerti sira al aula ingkang luwih utama min saking turukul kurubat hatta yajma'u hingga ngumpulaken ka ing sira Allah subhanahu ala syekhin ing atase guru nasihin kang ngarepaken bagus sapa syekh iku yurika zalika merwaken apa allazi ka ing sira zalika mengkono
yurika kang meruaken apa ladzi ka ing sira watak ka ing sira zalika mengkon-kon aula watakunulan ana sapa sira ku tahta tarbiyati ing dalem ngisore didikane guru. Dadi sampean lek wis dihalang-halangi oleh nafsu, maka ibadah yang sampean persembahkan itu mengarahnya tidak kepada Allah, tetapi pada sesuatu yang mendorong sampean untuk beribadah. Apa sing dorong sampean? Dadi balil ladzi niku dudu utawi, balil ladzi ngoten. Mongko bali sapa sira anit tawaddi atos saking madhep ila maulaka maring pangeran sira, balil ladzi balik maring barang ngoten. Dadi ibadah sampean itu bukan terarah kepada Allah, tetapi justru sampean ini beribadah karena sesuatu yang mendorong sampean untuk ibadah. Mbuh ibadah nyambut gawe, mbuh ibadah poso, mbuh ibadah salat. Lek wis sampean terkontaminasi, napa terkontaminasi niku bahasa yang Jawa. Didorong oleh adanya kemauan beribadah itu, didorong oleh kekurangan yang kita alami. Dagangane bangkrut, coba sedang menimpah ruah, cobane sedang tumpuk-tumpuk, utange sedang akeh sehingga cakang salat duha. Maka berarti niku sembayange bukan dipersembahkan untuk Allah, tapi iki sembayang dipersembahkan untuk nyaur utang. Kalau sudah ibadah dan sembayang kita diperuntukkan untuk nyaur utang, ya wis, duduk nang Gusti Allah iku jenenge. Sumpek mikirna utange pole ndak lunas-lunas, akhirnya sembayang dukae cakang. Sampeyan takono ndek atine sampeyan dhewe. Sampeyan ibadah sembayang duka iku ngadep nang Gusti Allah apa krana kepingin ndang lunas nyauri utang? Kula mboten saged menilai bagaimananya. Yang tahu dengan jawaban seperti ini namung panjenengan kiambak sebagai orang yang bersangkutan. Sampeyan takoni ati sampeyan. Maca Quran kang ya apa? Sampeyan sing luwiru. Lek kangge liyane Allah ya berarti sampeyan dudu ibadah jenenge. Maca surat Waqiah untuk apa sampeyan? Maca surat Yasin untuk apa sampean? Untuk ini bukan untuk beribadah kepada Allah. Ya wis iku wis ukurane sampean. Lho ngeten-ngeten iki sing dikuwatiraken. Nah, ini akan bisa terhindar wa illam ta'rifil aula minha. Sekalipun sampean melakukan ibadah itu enggak ada yang sampean ketahui mana yang lebih baik. Jalan terakhir yang perlu kita tempuh lek wis bingung koyok ngeten, hatta yajma'akallahu ala syaikhin nasihin. Sampean perlu ndolek guru. Ya napa sing edan iki kula ngeten iki, enggak ada permasalahan kula. Kula nyuwun petunjuk teng panjenengan Kiai. Amal ibadah napa sing pantas kula lakoni lek situasi kula dalam keadaan seperti ini. Itu adalah orang yang sangat bijaksana sekali. Ojo ditangani dhewe, bahaya sampean. Lek wis sampean nyang nang Kiai, mesti kok nang Kiai ku dituturno, ngeten sing apik. Ngeten sing apik. Wong kiai ku jenenge wong duwe ilmu, ndak mungkin kiai itu akan menunjukkan pada tempat-tempat yang tidak diridhoi, itu nggak mungkin. Pasti pada tempat sesuatu yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Bapak-bapak, ibu-ibu yang kula hormati, sakmenten ingkang saged dalam maturake, kula nyuwun ageng pun pangapunten atas segala kekhilafan kula. Ngoten nggih, puntene sing kata, hadanallahu wa iyyakum wal afwa minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.